tumbal. Jadi bakal jengki tumbal. Oh, tumbal. Jadi ini ngono. Bangnya nak ditok bakal. Bakal aku kok sampai ku jembian apa. Berarti ya saja ini kena di arah ini cok bakal. Ya lah, piye pake cok bakal. Cok bakal. Cok bakal si arpi gaya, gaya cok bakal. Lu kan apa-apa, kon golek cok bakal. Lah dene cok bakal apa? Rupa tadi mending sajen. Oh, cok bakal sik golek. Sik golek, gaya-gaya. Tapi ya mau mulai lagi lah. Mulai di gudang keringin, kembang jam. Terus. Norno. Norno. Rupanya ini aku yang lara sing RPGA ini selamsong. Dia tak takon sing RPGA ini. Gule-gule lagi. Sing RPGA ini saja nih. Iya. Anu apa, pepaannya apa, gudang-gudangnya apa. Ini ngono. Lala kembar maya, kembar ke janur. Dong maringin, dong apa wi? Dong gedang anu wi? Dong ya salah gedang mana? Cari cakap mac. Jadi. Jenenge anu di. Kedong andong lah arwah mali, ringin dong andong. Terus bang cabe. Bang Jambe nggih Mbak Maya. Ah iya nang Mbak Maya ngopo ngene. Ngomong nek anu anake Jang Bojo nggih. Kuwi ya. Ya lah kan lupah ya. Anu yo ngombe. Terus aja isine yo padha ae lho. Wah. Nek Jang tangkep barang ngono. Oh, terus ning kambile barang. Heeh. Terus. Koso. Iya. Kloso cilik ngono kae. Jan kumpul sing kuwi. Sing kraken kan sing gawe ya, Jan. Blok. Gun de tong ora mbok iki mbok enak mbok ora. Asale luwange biasane gak enak biasa. Tapi aku ndek ngi moto kene koyo enak to ya kene. Enak lho kene. Enak-enak kene cek kental ya. Kene cek dino soal mergo duwe anu, duwe iki ana ala desain. Anu apa jenenge? Bunden. Oh, bunden. Tapi ngene sajene mesti padha ya apa dewi-dewi? Ya bagus kok wis anget. Oh, ngono ya. Heeh. Terus sing iki lek umpama anu to ya apa jenenge? Terus sajene di telepon son anak dewi. Terus kon luweng. Enak dhewe, tekan terop, kuwi enak dhewe. Nang dikor enak dhewe. Heeh, kabeh pokoke mantu lho kuwi. Heeh. Nek dhewe-dhewe gedhe. Kuwi, kuwi fungsine ben nyapa lek wong Jawa ya. Kursine ngene lho. Diyang-yang ngene lho. Kursine cara aku kawu karo awakmu kuwi lek kene iki. Padha alami. Aku yo ngengel, awakmu yo ngengel. Memang ya semua yo ngengel. Kuwi ya kono gorong kuwi nek bunden ya golek sandang pangan. Wong apa terkenal e. Heeh. Bale kene iki. Kan di bunden. Kuwi sing reso ya daerah kene. Wong ngono. Dinyek. Dinyek ya loro lecah mati. Wong ngono. Terus kuwi lare apa-apa to nek. Lah ya ngene iki sajene diteleh nggon desa momono ya ini desane benda mati benda nang sing ganggu ngono ya. Dia lampu omahe sampai mati. Kan yo enak to metuki kadang aku pas moto ngono kuwi roh ajen nenggon sanding dekor aku pas moto lah iki berarti ganggu ya. Oh ngono. Pertemuan ni, kau orang Jawa asli. Orang Jawa asli, Jawa kental, no ya dia. Orang kental, orang kental ki sugih. Asli. Asli. Banyak asli, orang ampe asli, orang ampe kene ki. Lurah sopo, banyak lurah. Oh, lurah. Oh ya ya ya. Ya wis. Jadi wangnya anu mbah lurah lah. Oh, mbah lurah. Ngajarnya mbah lurah. Banyak ni mbah lurah.
Saiki sing baru ae ra ditonjok dempian ta ditonjok zaman sakone aku. Nonjok ala pas ae apik nang ra ditompo. Ngono ya. Oke, datang nyunggi tenan. Ora nyunggi tenan go pikul jodang. Iki mantu. Kaya mantu. Sing ngomongi sing gawe sajen. Oh, ngono ya. Oh, tiap desa iki sajene diwi-wiwi to ya. Padha ae rasa sajen. Oh, padha ya. Nang renane iki takon sing gawe. Oh, ngono. Renane kaya gedang. Oh, yo sapa renane gedang. Kuwi sing gawe. Dukune lah, dukune. Oh, alah. Ngono to. Batin kok ora padha, tapi ya enak iso eneng gedang sak tangkep. Sing rong tangkep sing sak tangkep iki rupane ijo, sing tangkep iki rupane abang. Ora apa-apa. Oh, ngono ya. Ora apa-apa. Kacing banyak terus disiak kita rojok ya lah terus disiak kita ngopo sampai stop wis biasa itu dia kena peraturan ekonomi. Oh, berarti ngono ki isinane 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 ki manut sing sing gawe cara anu bukune lah ya. Kayak tiap dukun ya ora padha aja sing gawe dukun apa mau dukun praktis ya takon yang anu yang di sajen kuwi. Ada kekurangannya takon yang gak saja mak. Oh ngono ya. Dukunnya. Taman tahu gak sajen gak aja. Aku ya wah gak sajen mesti lah. Oh ngono ya. Gak dewe ya wah. Ibu dukun. Ya dukunnya no. Bukan gak sajen gue. Iya. Ucap lalu kok eh dukunnya jalan ke nama mantan ya. Sejir orang kok sih nama dulu orang. Oh ngono sejir. Iya sejir. Berarti nama mantan sejir. Sejir dukun. Oh dukun tapi kon nomane mantan. Terus dukun sing gawe sajen iki siji nek. Siji nek wong wedo. Oh, wong wedo. Iya no. Lah jane paling gawe mbok mesti ngono kuwi. Oh, ini sing gawe sajen wong wedo ta? Iya no. Oh, enggak lanang. Ora no. Oh, kok lanang iki dalem kare nyuguhne. Oh. Nyapa ngono kuwi ta tradisine? Iya no. Lah wis sing iso gawe. Oh, sing gawe sajen berarti wong iso pepak nang opo-opo kuwi iso gawean. Ono lasu ro bang putrane aku ya nyai gawe ngono kuwi. Ya ya ya. Demang lagi yo gawe sajen aja nek sajen. Lha nantu ya, ya tuju sang gedeng ya. Ah, mantan gedeng. Mantane mantan. Ah. Iki kok kebar mayang yo duwe sajen dhewe. Oh. Omong jeneng. Jeneng yo duwe sajen dhewe. Terus ngene wong berjonggo. Dukunnya lagi. Ah, dukun. Wih, aku ini sajian dewi. Terus sajian ini kan tarup. Eneng dewi. Sajian juru ngomah ini lagi. Eneng dewi. Sing dadai piring-piring wih. Eh? Sing dadai piring-piring wih sajian yang juru ngomah. Oh, sejil ya. Sini? Ya gedang setang kepala. Oh, sing dadai marang. Oh. Ini sejil, gedangnya tanya. Wah, ada sajian dukunnya. Gedang kan milih sing api. Ngono lho le. Sing ngatur sing gawe wis sing gawe. Tapi lek sing gawe kuwi mesti wedok, dukun wedok. Wedok. Ngale-ngale wedok. Ayo. Sajene sing gawe mesti wong wedok. Mesti wong wedok lek gawe kuwi Mbak Murti nggih. Ha. Yo ora cukup wong loro. Ni momo sing gawe wong lanang piye? Lalu saja enggak apa-apa. Oh enggak. Lah kan ngerti mesuk kegae. Oh, ngono sing ngerti. Oh. Saja di sini lah ya. Ya orang kon gawe gula glising, gula gimbal piye. Ayo. Ya ngerti ya. Jadi saja ya. Saya minta kae. Coba. Timbel kuwi. Cecak. Hei, sini kan ya candu lah, kumpulan ini. Orang, kan kumpulan. Debat, guys. Ruyat beda, ruyat barang debat, guys. Nanti candu itu, dijam beda lah. Ngomong. Empat kali, kumpulan ini dibong. Masih orang gaya timbal ya, memang ya semuanya.
timbang kan tak kecada yang kacau biar nana kacau itu penak dan gua kata kan dong lah berut ngelo praktis di sini podo aja semua tak beraya tak